Kulo cumbuk madu karo paran margane sidam sekaring dawana langgeng bombo ing tiasing pun kaki tanpa pepindhan ger kaki Kresna sakwuse jeneng sira putu Prabu rawuh marang negara Wirata renteng-renteng reruntungan lawan kadang-kadangira para Pandhawa titik lamun wis purna anggonira tarak Bratanendra ingkang mengkono pun kaki banjur eling duk rikalan lakon Wirata Tarwa biyen. Para Pandhawa namur kawula ana negara Wirata. Duk samana bisa nyingkirake retuning negara Wirata. Ing antarane Kinca Kurba Kinca Jamala kang sineng kuyung kelawan Prabu Susarma pekasane kabeh padha tekaning pati amarga saka lelabuhane wayahku para Pandhawa kang mimba kawula mau. Nah, rikalane para Pandhawa wis padha timbul pun kaki eling Puntadewa pasrah kelawan jeneng sira putu Prabu Kresna babagan daline kamukten negara Ngastina. Sak banjure kaki Prabu Kresna semaya sandhiya kepengin ngeningake cipta sarana tarak Bratanendra. Nah, saiki putu Prabu Kresna wis wungu saka Nendra tegese wis paripurna nggonira ngayahi kewajiban luhur prayogane kepriye kabeh para Pandhawa uga wis manunggal ana negara Wirata. Kaki Kresna paringa dawuh supaya dipidhangetake kelawan kadang-kadang para Pandhawa. Lir sapating sun kang miling
Angulati putri tokan medem Kanjeng Hyang Prabu Maswapati kepriye nggih Kadi Kresna? Inggih Kanjeng Hyang. Saderengipun ingkang wayah Dwarawati matur. Reh ning menika inggih wonten pamonging Pandhawa inggih menika Kakang Semar. Mbok yuwa Kakang Semar coba panjenenganmu tak aturi medhar sabda kepriye munggo sambung rapete kelawan pangandikane Kanjeng Hyang Prabu Maswapati iki mau. Kula kedah matur, ya pancen mengkono. Nggih, matur. Karepku ya aku wis ora metu bae. Kaya bisa dikei gawean. Keterangane nek eneng wong leren ngono do serik. Ya ora mengkono to Kakang, wong nyatane sing priksa ki ya mung Kakang Badranaya. Nggih, pun mboten samang alembana rasa diumbul-umbulke nek ceblok lah malah cilaka awak kula. Pareng matur sinuwun wirata Prabu Maswapati lan sedaya momongan kula para Pandhawa. Pancen kinodrataken Pandhawa badhe nyuwun mangsuling kamukten negari Ngastina. Kula wangsuli malih nyuwun mangsuling kamukten negari Ngastina dah dipun sranani ngawontenaken duta menika kaping 3. Dutaning Pandhawa menika kedah kaping 3 saenget kula. Nembe kaping 2 kelampahan ingkang sepisan. Ngawontenaken duta inggih menika para Pandhawa duta ibunipun piyambak Dewi Kunti Talibrata. Ngengetaken kaliyan Prabu Duryudana mboten dipun paelu. Malah Kanjeng Ratu Kunti dipun paneni kali Duryudana duman-man. Wong tuwa ora ngerti tata nyampuri perkaraning anak sak piturute. Ngantos Dewi Kunti cuwa penggalipun boten kersa kundur kempal kaliyan para Pandhawa. Sakniki enten pangumbahan kempal kaliyan kadangipun inggih menika pun Widura. Lah, lajeng ingkang angka kalih ngawontenaken duta malih dipun sarirani. Narendra Pancala Prabu Drupada ngemutaken kaliyan Duryudana. Dipun uman-uman malih malah Drupada rikala semanten. Ngaten mestakanipun dipun gabul mawi boga. Tegese nun sewu mestakane duyek nganggo sega. Nganti diunek-unekake karo Kurawa muni elek kabeh teng alun-alun. Ratu-ratu kaya kembang semboja. Mung apike mung kanggo nguruki wong mati. Ratu-ratu kemeladian uripe nemplek-nemplek karo wong liya. Ngantos cuwa manahipun Prabu Drupada. Lah, menika kedahipun menika ngawontenaken duta pamungkas duta ingkang kaping 3. Mengkono Kyai Semar. Nggih. Lah kira-kira sing pantes minangka dutaning Pandhawa kuwi sapa? Kula mboten matur kata-kata. Rikala Sumatera sampun wonten tiyang ingkang sagah. Wis ana wong saguh minangka dados dutaning Pandhawa. Kadya panjenenganipun nate ngendika lati karo Pakarti kudu nyawiji ucape batine kudu padha. Lah saniki dibuktekke mawon. Mangke dos pundi dadosipun? Sumareka den prayitna semunira rire eka dale Tityani gandayani Trisunya Purnama sasi lar semedi tengahing latar oh
Kakang Badranaya. Kula sinuwun. Ya. Matur nuwun Kakang anggonmu goleke pakaryan karo panjenengan ingsun. Ya, ora sambok elingake. Ingsun wis eling dhewe. Lah nggih pun nek pancen ngaten. Kula wae enak-enak lho, kepenak nggih. Mang goleke gawean. Lah sakniki genti sampeyan mang nyambut gawe ngoten. Ya. Kadangku para Pandhawa lan paduka Kanjeng Hyang Wira inggih Kakang Kresna. Inggih. Kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe suminggah pakaryan luhur menika. Namung saderengipun kula badhe nanting kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa utaminipun Yayi Prabu Puntadewa kados pundi? Wonten dawuh menapa kejawi njabel kawontenaning negari Ngastina. Koko Prabu. Nggih kados pundi? Surupanipun kula dhumateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi saged Koko Prabu sampun ngantos ngawontenaken Bandayuda sampun ngantos ngawontenaken peperangan rinemba kanthi kawicaksanan. Oh, mekaten Yayi inggih Koko Prabu. Kula tampi pangandikanipun Yayi Ajidara. Kresna kakangku piye? Ciadi meling apa karepun Kakang? Kresna kakangku. Aku mung titip meling karo Kakang Kresna. Bekti kuaturna karo Wa Prabu Dastarata. Lho kok kok menjilo adomen to Werkudara? Akeh para pepunden kaya ta Eyang Bisma, Pakmu Mandaraka. Mesti ya kepareng lenggah. Gurumu Begawan Durna. Lah kok malah Siadi titip sungkem marang Pakmu Prabu Dastarata. Sababe apa? Aku percaya para pepunden wong tuwa kabeh kae sing judhek atine mesti Wa Prabu Dastarata jalaran apa mikirke kelakone karo anak-anake sing pating jerpat kuwi. Mula sungkemku aturna kelawan Wa Prabu Dastarata. Kuwi dadak. Ya. Pun kakangku sing bakal matur. Arjuna kan matur apa? Koko Prabu. Piye? Saged paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi mboyong kunduripun Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata. Arjuna wonten dawuh. Sabab apa? Kok Siadi nyuwun supaya mboyong kundure Kanjeng Dewi Kunthi? Koko Prabu saking raos kula menawi para Pandhawa badhe nindakaken tujuan luhur menika tinengganan Kanjeng Ibu Dewi Kunthi Talibrata persasat. Pandhawa menika tinengganan pusaka ingkang saged nyabda. Oh, ngono. Inggih Koko Prabu. Ya. Yayi. Mengko pun Kakang Sagup bakal mboyong Kanjeng Bibi Kunthi Talibrata. Kanjeng Hyang Prabu dinten menika ingkang wayah Dwarawati badhe netepi kawajiban kula minangka dutaning Pandhawa duta pamungkas. Dinten menika kula nyuwun pamit bidhah dinten menika ya. Ya. Kakang Prangga Puja Raharja nggih. Ngatakan kandhapun Haratinon.
timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Pun Kakang dina iki antuk dijiban kang abot minangka duta pamungkas marang Praja Ngastina minangka sesulih kelawan ingkang raka para Pandhawa. Njabel negara Ngastina. Mekaten Koko Prabu. Iya. Lajeng paripun Kanjeng Koko Prabu. Dina iki pun Kakang bakal nitih rata Kyai Jaladara. Inggih. Pun Kakang bakal nitih rata Kyai Jaladara. Kula siati dina iki kudu nderek kelawan pun Kakang. Inggih Koko Prabu. Wani kowe ngusiri rata Kyai Jaladara. Nggih pantun. Wonten dawuh. Rata Kyai Jaladara kuwi titihane pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi ana kusire. Kusire ingkang wisik Bathara Matali. Kuwi yen tak aturi rawuh uga rawuh pama, tak aturi ngusiri uga kersa nanging dene iki pun Kakang kepengin jeneng sira yayi kang naka kusir. Inggih Koko Prabu. Kejaba kuwi. Upamane pun Kakang iki nitih Garuda. Pun Kakang uga duwe titihan wujuding manuk. Kowe urung tau weruh to? Dereng. Pun Kakang kuwi duwe titihan wujuding manuk ingkang aran Brihawan ya Garuda Wisnu. Dadi nek neng Kresna numpak manuk aja kaget. Oh, ngaten. Iya. Kuwi ya titihane pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu pun Kakang keparengake niti. Wong dina iki rata Kyai Jaladara ayo. Dene iki bebarengan kawan pun Kakang tindakna jaki. Nyuwun pangestu Kanjeng Koko Prabu. Prapta, Ger.
nyari seswa manung marang risang mohaya ki sang wipra kadiparan karsaning jiwang Udipati Yogya sawiring warna kang maraning bumi Pak Tong nangka basa kemropyok mung kari betone Kaki Kresna aja kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita nggih pangabekti kula katut pukulun sang Hyang Bathara Narada kanwa Janaka miwah pukulun sang Bathara Rama Parasu ya sanget panarima ulun kita ngaturake pangabekti ya banget panarima ulun nggih Kaki Kresna ya Kaki Kresna banget panarima ulun ya pangabektimu tak tampa Kaki Kresna wonten wigatos menapa dene paduka pukulun merpeki dhumateng jasad kula nah nggih yektine Jawata Catur Dewa Papat iki minangka paseksen pancen ngono Dewa Papat iki pancen dudu dewa mung manungsa sing ketrima mula duweni kewajiban yaiku minangka paseksen paseksen apa ya kuwi paseksen bab perkara dumadi ning Baratayuda Jaya Binangun Kaki Kresna Bratayuda Jaya Binangun iki dadi lan orane ya mung merga anggonmu nindakake jejibahan dadi duta iki. Mekaten pukulun. Iya, nggih. Lah supados paripurna menika menapa mboten prayogi Jawata kemawon kang minangka duta. Kula pitados menawi kang nyarirani menika paduka pukulun tartamtu wonten mulunging manah nggih menika Yayi Prabu Duryudana. Ah, ya ora ngono. Apane lakon kok rada duta ya ora enek. Eneke ya Kresna duta, ora kena mengkono. Ulun iki mung nekseni, ora jeneng Maida lawan pakaryamu kuwi ora. Oh, ngaten pukulun. Iya, lho. Iki mengko ulun mung nekseni kepriye ucape si Duryudana. Ngulungake negara Ngastina apa dikukui? Nek diwulungake wurung Bratayuda, nanging nek dikukui dadi Bratayuda. Oh ngaten. Iya. Wis tindakno. Ulun laku kadewatan mung nekseni saka Indri Gantara.